Kayak pepundulan. Siapa sih ngomong? Ya kederwani gak bakal kawonge. Bakal kawonge mama sawani ya. Ayo ganang. Bisa resida saya ketewu nih gak? Jaluk nanjak bayi beli gelem. Dibikis kanggo sing duwe video shorty bisa kanggo hormati sing duwe Yuda Putra. Yeah.
Bapak Panitia. Oh, Bapak Kamplong. Bapak Kamplong, Bapak Panitia. Ay. Iya, Wong Kerawang. Wong Kerawang, Wong Kerawang.